nek gak iso ngaji belajar supaya ngerti paham pedoman-pedomane Gusti Allah nang kitab iki supaya paham. Kon kate niru Gus Dobel iku. Dunya tok sing didoleki. Tak bathuk nek buta model ngono ae. Mas yo pimpinane. Kan wis bolak-balik tak sebutno. Inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Semua apa yang kamu kerjakan hanya untuk Allah. Kon kena tak kandhani, gak kena ya wis. Mau gak butuh kon, nek iso tak binasano butuh kaya kon. Alhamdulillah matur suwun. Iya toh? Karena itu sifat serakah. Saya sudah jumpa sendiri dengan Gus Hadi. Ikuti video saya terus deh. Jebol nanti si tambahnya hari ini dan si mampu main mondok nang Pacitan iki. Pondokan lawas iki. Dalamnya SBJ. Oke, mun paham. Amalannya apik. Keinginan dan karepe iku sing garakno elek. Si model apa ae nek dhek ngamalno terus ya wis penceng. Kalau no amalan. Ilmu itu ndak ada amalan. Nang dia no ilmu itu amalan. Namanya ilmu itu tulis tanpa papan. Jadi ilmu kabeh teko ati. Gitu. Nah, dia mempunyai amalan dan mempunyai tujuan. Tujuan apa? Karena dia ngamalno terus akhirnya mempunyai tujuan deh. Akhirnya munculnya nang hisib. Mantep kan karena ya aku mau. Saya kira apik amalan. Nah ngomong apik gorene wong. Namanya sama nek ngamalno. Wong kan sama asli wong ndi sih? Jawa toh zaman. Harusnya kan kembali ke jati diri kita. Kembali ke adat kita sebagai orang Jawa. Ah, dadi wong Arab. Terus nek sing teko buta ngene iki.
Rajae pisan. Rumah kota. Taringe dawa ya, sering ngetok ikon niku ya. Nanduk awang-awang ngono ya, ambek sila ngono ya. Iku sing dipuja wong-wong. Sing gak aku niku. Ya amalan-amalan iku sing ngundang. Malah nek gak ngerti iku bali omole. Sama ini kan gak ngerti dalan to ibaratnya. Bali omole, bali ono jati dirimu sebagai wong Jawa. Terus mantuk nek tambah bekas mantuk. Kalau nggak tahu jalan, mending kembali. Takon sing jelas, omahe ndi alamate ndi rupane apa kaya apa jenenge apa kan gitu toh. Lah sampean ro Gusti Allah. Tapi gak ngerti rupane, gak kenal, ya percuma. Rupane kaya apa Gusti Allah, kenali kaya apa omahe ndi. Ono nang ndokor ndi, ndokor bintang. Gusti Allah iku ana nang ati. Nang atine menungso kabeh. Manggone nang telenge ati. Wis kandhane Al-Qur'an, hadis itu hanya pedomane Gusti Allah ana nang kono. Nek ngaji saartine nek wis paham ngerti ya wis gak usah diamalno. Cukup dipahami ae. Ya iki diamalno dilakoni. Duwe karep aneh-aneh pisan, akhirnya nafsu sing muncul. Makanya munculin nafsu kan karena teko pikiran aneh-aneh. Kepingin ngene supaya ngene ngamalno ngene supaya ngene ngamalno ngene supaya ngene. Dereng kiat ya, timur barang. Bukan masalah nggak kuat, karena timbul ngono kan karena sifat surakai warek iki. Oh. Keinginannya gede ya toh. Akhirnya muncul sifat serakai, akhirnya buta muncul. Karena andalane kiai-kiai ulama nur buat. Pikirannya nur buat itu sakti. Semua sik kalah karo keyakinan imane awake dhewe karo Gusti Allah sik kalah. Makanya sampe nek percaya hatimu berarti kamu harus mengenal siapa Gusti Allah. Lah iki nafsu serakah ngamal ngene. Gak kanggo nek nang kene. Sak pira gedene amalanmu tak pangan. Karena ilmu lebih besar itu ilmu Allah. Tekoe atine dhewe. Nyiptakno dhewe cipta rasa. Teko rasa kalbune dhewe nyiptakno dhewe. Amalno yang menurutmu itu ampuh. Iku wis notok iku. Tak baduk nek perkara amalan ngono. Karena itu datangnya nafsu, karena keinginan, ambisine arek iki supaya kepingin dadi ngene, kepingin dadi ngene. Oh, sedangkan Islam menyarankan keikhlasan, kepasrahan dan keyakinan. Nang di Islam mengajarkan keserakahan. Iku wong sing gak ro dipikir raja arek iki. Sama takon nang dia kelokan raja ya. Raja buta masalahe. Nggih. Ya tak badok nek buta ngene ae. Masih manggone nduk awan mendung. Ya iki yang diarani raja dumo raja ya iki. Raja buta tapi serakah. Ambisi nafsu. Terus nek kena tapak Buddha ngono mau. Nek kena tapake Gusti Allah sak mulu gedene. Iso apa? Yo, kolare to.
Gedhe ndi ambek tangane kowe Gusti Allah mau. Iso penceng masih buta. Mbok tak protoli kaya apa nek kon numbuno terus dengan sifat keserakahanmu, nafsu serakahanmu. Terus dia nampak lagi. Makanya dhewe lebih sian aku meneng. Karena dia sendiri yang mengamalkan. Ya toh? Nah, pengen waras sik ngamalno. Lah gunane apa diresiki? Ana wong pengen belajar iso ndelok apa? Wong gaib didelok. Orang bisa melihat gaib itu bukan berarti dia itu mempunyai kelebihan. Ikut kerasukan. Nah kan dia terus kelebon terus. Nah, masuknya hal gitu melewati lubang 9, erong, kopeng, cangkem, mangkano usum menungso mateke mangap. Gitu. Leres ta? Saya nggak omong kosong. Kenapa sininya diikat? Nek ana wong mate, karena iku mangap. Kenapa kok dia mulute mangap? Karena koyok buta ngetokno gelembung. Nah, makanya si Angkara murka koyok Rahwana Raja guyune mangap. Karena itu simbol kamu itu orang serakah. Maka no akeh wong pinter ngaji, pinter sembahyang masih iku mate mangap. Solusine itu jangan ngamalkan aneh-aneh bali. Oh percaya hatimu dewe ambek Gusti Allah selesai. Wong Jawa iku lho enak asline, ringkes. Nggih toh? Gak kakean aturan, gak kayak gini, masih Gusti Allah pun gak kakean aturan. Kamu harus bisa ini, kamu harus bisa gini, kamu harus mengamalkan, kan enggak. Ya bener toh kalau wong pondokan. Dolan nggih. Dadine ngene iki. Kita mondok itu hanya mengenal, mempelajari ilmu agama. Ilmu agama. Sampeyan cerna iki, ilmu agama. Ilmu itu bukan amalan, bukan rapalan. Ilmu itu pemahaman, pengertian. Ini tak jebol ilang arek iki. Karena nyatu total amalane wis iku. Wis apal pisan iki, ya toh? Pokoknya tamel aja kita mau masalahnya. Tujuannya Pak yang salah, ambisi, serakah, nafsu. Makanya kamu mengamalkan sesuatu jangan mempunyai harapan, harus ikhlas. Namanya amal, amalan harus yang ikhlas. Ojo ngamalno krono supaya ngene, ngamalno iki supaya ngene, kan ngono. Supaya sing garakno cuku lelek. Dadi sing ikhlas. Gusti Allah ngekeki sampean urip ngekeki rejeki ikhlas. Sampean ngamalno ngene titik kepengin ngene. Perhitungan. Makanya ilmu tauhid, tasawuf itu semua itu keikhlasan, kepasrahan, keyakinan yang mantap. Berarti jadi paham.
Paham iku berarti wong berilmu. Ilmu iku duduk ilmu rapalan, amalan.